Niku Raja Zulkarnain niku dijak ngelencer ngelilingi jagat. Iki nek nurut Quran, jagat niku boten bulat. Jagat niku sing peteng letter L, diarani alam zulmah. Ini ku alam peteng. Nggih, alam peteng niku sing dinggeni bangsane Ya'juj wa Ma'juj. Sing alam padang niku ya letter L, niki sing dinggeni para menungsa. Tugas pertama Raja Zulkarnain niki kengken damel tembok tapi rupa gunung, katik gununge niku atuni ubri alaihi kitro. Gunung tapi cor-coran wesi karo tembaga. Lho, lah niku terus narik dana nang pundi? Lho gak kate takon samono, wong Quran ora ngoten nggih. Gunung niku digawe batesi antarane alam padang karo antarane alam peteng. Mergo Ya'juj wa Ma'juj niku ngoten asline nggih menungso biasa, tapi kesiku malih rupane niku mboten kaya menungso, kupinge niku karo awake ombo kupinge. Kuping sing sisih niku digawe lemek nek turu, kuping sing sisih niku digawe gembul nek turu. Dadi enak, katuku sprei lho ngono lho ngoten. Lah nggih ngalah-ngalahaken kelinci lho nggih. Kelinci pira? Wedhus domba pira? Niku ngoten. Lah Ya'juj wa Ma'juj niki selalu gawe kerusakan, senajan asline niku menungso ganti rupa sing kaya ngoten niku, malih nek petuk menungso niku dipangan. Nggih, menungso dipangan, gak menungso tok, kewan yo dipangan, sembarang kalih dipangan. Malih Ya'juj wa Ma'juj niki dipageri gunung wesi cor-coran kae tembaga. Jadi mboten gandeng. Kok gandeng kula kali panjenengan wis gak ngukup Ya'juj wa Ma'juj. Lah terus Raja Zulkarnain niku danane niku sing danane malaikat ngoten lho. Iya. Sing kerja gawe gunung cor-coran niku nggih malaikat. Mulane Raja Zulkarnain niku enten sing mastani wali, enten sing mastani raja, enten sing mastani nabi, enten sing mastani rasul. Lah kula kali panjenengan wis karek ngrungokno tok. Ya, bah sakarepe. Sareng kaya ngoten Raja Zulkarnain niki matur dhateng Mbah Nabi Khidir, Mbah Nabi Ilyas alaihi salam. Terose para ulama mastani kok jagat niki ciu. Nggih. Monggo sampeyan kali kula nglencer nang jabane jagat. Lah kula kali sampeyan ya aja kepingin. Sampeyan niku nek wis ngelencer nang jabane jagat mesti gak muli. Iya. Mulane mangan gak mangan, ya enak go jerone jagat ngene iki. Bapak lah masih utange akeh. Pokoke jenggo jerone jagat mriki. Niki suatu keuntungan segede. Ya'juj wa Ma'juj niku gunung cercoran wesi kaya ngoten niku dikrokoti. Lho, sak pira landhepe untune. Ngrokoti gunung niki kalih sumbar. Ghadan nahtalik, ghadan nahtalik, ghadan nahtalik. Meneh mesti jebol, meneh mesti jebol. Ngoten. Tapi ngoten niku nek umpama subuh ana wong azan, as-salatu khairum minan naum. Gunung sing wis tipis niku butuh maneh. Mulane wong ahli azan niku padha karo nyelametno wong sak jagat. Mulane menesuk adano bareng. Bapak lah suwe mboten napa-napa nggih. Jane jelas ngaten lho. Mungkin jujur malih wis tipis zuhur ana wong adzan. Boleh maneh. Asar ana wong adzan. Maghrib ana wong adzan, Isya ana wong adzan. Sakniki hati-hati. Akeh langgar, akeh masjid kosong gak dinggoni sembahyang, polahane gak ana sing azan. Ganjarane wong sing azan karo wong sing imami gedhe ganjarane wong sing azan. Paham? Nggih, ngimami royokan tapi azan gak ana wong royokan. Umpama azan ana wong royokan ya iso dibrengok sak langgar. Nah, azan sak ngimamine luwih bagus. Oke. Jadi dijak nglencer kalih Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi wassalam, terus ngejak pono kawan loro. Ngajak pono kawan loro. Tetapi bada'i azzuhur ngoten mawon. Bada'i azzuhur. Ngoten niku numpak jaran wong limo niki. Bareng wis ten kene alam peteng. Ana kawan loro dikandhani. Kon lereno nggo kene aja melok. Alam dzulmah. Temen aja ngalih teko kene. Wong loro ngenteni teng mriku kono kawan ambek nunggu jaran limo. Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi salam kalih Raja Dzulkarnain metu teko jabaning jagat. Umpama jagat sing kula nggoni kalih panjenengan iki upama bulat kaya bal, metu nang jabane jagat niku mudhun. Ini tenggene Quran, qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Mudun bareng mudun menisor kepethuk sapi. Dadak sapi niki lho uluk salam. Assalamualaikum Nabi Ilyas, Nabi Khidir, Raja Dzulkarnain. Duh, sapi dijawab waalaikumsalam. Sampeyan niki sinten? Kula niki malaikat diwujudna karo Gusti Allah rupa sapi kaya ngeten iki. Lah kula niki pendamelan kula mulyakno makhluke Gusti Allah sing diarani manungsa. Lah penggawean sampeyan lho. Nggih kula niki sing dikengken nyangga jagat. Mulane jagat niku ana kutub utara, ana kutub selatan. Takon lah pundi jagat sing sampean sangga niku? Sampean tingali ten pucuke sumuk kula. Lho, upama sapi niku padha karo sapi sakniki, pucuke sungu niku jagat lor jagat kidul niki incere ten kene sungune sapi niku. Umpama sapine padha sapi sakniki, jagat niku lho gedene nek saneker. Oh. Lah niku terus upama sapine gindrang, sapine ngambul-ngambul, terus kula baik sampeyan ngangpundi. Niku Raja Dzulkarnain ketek-ketek nggih. Tibae jagat niku cilik nggih. Sapi ditakoni, sampeyan iki mancik napa? Wah mboten ngertos. Sampeyan tingali teng sikil kula. Padahal teko jagat nanggone sapi niku umpama klopo niku rutuh. Bantere kaya ngoten niku suwene 500 tahun. Upama saking niku lakon digawe cepet. Mulane ngeten iki iso melem ngoten dipelem. Oh. Raja Dzulkarnain ngono. Diukur irunge kula mek sampeyan Bareng kadon teko sapi nang sikile sapi nang sing jinjiki sapi. Nggih kaya klopo rutuh suwene 500 tahun. Tapi wong jenenge utusan. Watu jinjiki niku lho watu niku lho salam. Assalamualaikum Nabi Khidir, Nabi Ilyas, Raja Dzulkarnain. Waalaikumsalam. Sampai niki sinten? Kula niki malaikat diwujudna waktu niki kongkon mulyakno makhluke Gusti Allah anak putune Nabi Adam alaihi salam. Ngene sing diarani manungsa. Lho wis mulyane kaya ngono terus kepingin dadi opo? Kadang-kadang direwangi poso kepingin dadi orong-orong. Men pun enak dadi menungso niku, pun kathik molah malih. Mulane ya ayo dadi menungso sing sejati, sejatine menungso. Ngoten, wis dimulyakno kaya ngoten. Nggih, dadi kula niki namung kengken gendhong sapi niki sak lawase. Lah sampean mancik napa? Boten ngertos. Teko watu mudhun kaya klopo rutuh suwene 500 tahun mungguh lakon biasa. Tibake watu niku numpang nggo gegere iwak. Arek cilik niku takon, niku iwak kutuk napa iwak lele lah. Upama dipancing niku palesane sak pundi? Oh, tibake iwake niku wis ditulis Al-Qur'an, nun wal qalami wa ma yasturun. Jenenge iwak nun. Lho. Nek watu niku numpang gegere iwak, berarti iwak niku ngambang. Nah, terus kira-kira iwak niku ngelem ngartiti, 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 ngartiti. Mulane ya gak mohal banyu segara munggah nang daratan gak mohal. Nggih. Gunung metu genine ya gak mohal, mergo gunung sing digawe ngedang-dangi Yakjud wa Makjud karo menungso niku cor-coran tembaga. Gak mohal. Jadi kula kali panjenengan urip sing enake kaya ngeten iki diancam bahaya ngisor dhuwur kiwa tengen ngarep mburi. Bareng kaya ngoten iwak nun ditakoni mancik napa mboten ngertos, mandhap tibake mancik segara. Segara. Lah sak pira gedene gak iso ngarani. Segara ditakoni sampeyan mancik napa? Nggih, sampeyan mandhap. Ditilok tibake segara niku mancik hawa. Luk mriku niku Nabi Khidir, Nabi Ilyas alaihi salam dipethukno bengawan. Banyune mili. Tiang kalih niki siram teng mriku. Tibake banyune niku diarani banyu hayat, banyu penguripan. Sapa wong sing adus nggo kuno diparingi murdawa padha karo umure jagat. Wani kula kali panjenengan nek kepingin gak matek dhisik ayo rono. Oh, mbok rombongan nggih, numpak elem. Tapi ya ambek gawa bontotan sego jagung. Masyaallah. Kaya ngoten arene. Bareng mantun adus mentas Raja Dzulkarnain ditangleti. Lho sampean kok mboten tumut sirah. Ten pundi? Nah, mlaku bareng tapi gak padha ceritane. Berarti nek ngoten panjenengan diparingi umur biasa kados menungso biasa, senajan sampeyan niki dadi raja sak jagat. Lah kula kali Nabi Ilyas alaihi salam niki diparingi umur panjang, madani umure jagat. Subhanallah. Ngoten. Bareng kaya ngoten balik teng alam zulmah niku wau ponokawan dijawangsil matur. Iki Nabi Ilyas, Nabi Khidir, Raja Dzulkarnain yang kali niki sempat bingung panggonan petenge kaya ngeten. Kula ket wau niku dulinan geragal, dulinan watu, lus-lus gunung kok mboten padha kali gunung sing kula sumrapi nggene jagat raya. Jawabe anjene gak padha. Napa? Yaiku diarani watu gedhen. Sampeyan tau temen watu gedhen? Mboten watu hitam, watu gedhen. Lah kok ngoten? Iya, sing gawa ya gedhen, sing gak gawa ya gedhen. Jare sing situk putus asa. Padha-padha gedune enak kanggo kakapur tenan. Dari sing siji boten satangan dibeber dados getun nek tetep nggawa. Ngoten. Lah ngoten kula beto sak satangan kula beber kula taleni ya. Aja dibuka nek durung teko kerajaan Romawi. Nah lho. Subhanallah. Bareng teko kerajaan dikongkon buka tibake berlian. Dan juga nggawa ketun. Lapo aku kok gak nggawa blas. Sing nggawa niku lho gedhe. Lapo aku kok nggawa mek sak satangan. Aku ngono mang celanaku tak beki. Nggih. Apa sempakan tok lho. Betul. Niki ya iso dadi tulodo. Dunya niki kena diarani alam peteng. Akhirat niku alam padang. Mulane Quran dawuh wal akhiratu khairu wa abqa. Kenyataane lakon kula kali panjenengan teng donya besok bakal kepethuk nduk mriku. Ngoten. Lah nek pun ten mriku kula kali panjenengan niku sing ana mek getun tok. Nggih, berlian niku lakon apik niku jenenge berlian. Mulane senajan nggawa tapi nek apik niku mek titik. Tetep getun. Lapo aku biyen lho kok nglakoni apik kok mek titik. Kok gak tak akeh-akehno. Sing gak nggawa getun. Lapo aku biyen kok gak nglakoni apik blas. Kok getune. Dadi cerita kaya ngeten iki ya kenek digawe perkembangan ukurane antarane dunya lan akhirat. Niki jawaban ngingi Ya'juj wa Ma'juj asline niku menungso biasa tapi diwujudno karo Gusti Allah dadi raseksa. Iku besok nek gunung niku jebol mata omah dipangan. Nggih, gunung-gunung niku ya dipangan, menungso ya dipangan, hewan dipangan. Nek wis entek rijik Ya'juj wa Ma'juj sing cilik-cilik dipangan karo Ya'juj wa Ma'juj sing gedhe-gedhe. Akhire kaya ngoten niku pungkasane diarani kiamat. Eco nenten sing takon ngeten iki. Matur nuwun. Nomor 2. Nggih. Niku mujine licik niku. Ngoten. Nggih, mujine licik niku. Jawabane niku gampang. Sing disekseni niku lho wong Islam ta duduk. Lah, nek sing disekseni wong Islam ya kudu tetep dijawab yang sae. Ben? Nggih. Ya kudu dijawab ngoten, berarti wong awake niki ya Islam. Mulane mungkin matine niku diatur secara Islam. Mati diatur secara Islam niku disuceni, diulesi, disembayangi, dikubur. Mulane nek diseksekno niki tiyang sae napa tiyang awon, kudu dijawab tiyang sae. Sebab pancene padha Islame. Lamun cek cilik ati. Dene perkara kelakuan Setiap hari ini Pak Mudin dudu malaikat. Kamelo nyateti lah ngoten nah. Oh, no, lah Pak Mudin nyateti ngoten ya sida gak nglakoni dhewe ngono. Bendina ngloyo ngae nyateti kelawan. Lah patokane mek siji tok, iman lan Islam. Nalika dadi kemanten disyahadat no ngono, perkara sembayang ana kurange, wong anjene menungso. Mulane wong niku nek mari sembayang, wirite donga niku macem loro. Nggih. Sampeyan nek mari sembayang subuh, sadurunge wiritan donga Allahumma ajirna minan nar. Allahumma ajirna minan nar. Gelem donga niku ping 7 kok awan niki diparingi mati, gak bakal kecemplung neraka. Nen mari sembayang maghrib, sadurunge wiritan sampe donga Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar ping 7. Pada waktu bengi niku diparingi mati, gak iso kecemplung neraka. Sampe ndak boten tau ndonga sih. Oh, ngaku wae ngono lho, ngono lho. Ngaku wae. Ngono. Delok praene ya. Padha mek kula gak tau ndonga. Ngono lho. Ci. Masih ini kaya gak ndonga. Wah, iya. Oh, gak tau ndonga ngono nang Mekah mulih ki lho kaji. Nggih ya. Iki lho. Dadi donga niku macem loro, ana donga sadurunge wiridan, ana donga sakbadane wiridan. Mari coba ping 7. Mati awan niki gak kecemplung neraka. Mari maghrib diwaca ping 7. Bengi mati gak kecemplung neraka. Ngoten kok mboten diomongno biyen-biyen kiai. Ngaji niku nggar titik ngoten lho. Gak bres-bresan ngoten lho. Nggih mboten atik salaman nggih langsung maca ngoten mawon. Sak badane assalamualaikum noleh nengen, assalamualaikum noleh ngiwa, langsung maca niku ping 7. Mulane wong imami kadang-kadang meneng dhisik gak kesusu astagfirullahaladzim. Meneng dhisik niku donga niku ping 7. Ngoten lho. Nggih. Lho. Jelas niki ijazah ngoten lho. Wong ngaji arene. Nggih jelas niki ijazah. Ngoten lho. Kadang-kadang dijazah yang geremeng kekataan mboten kok nglakoni ya ya prei ngono ae wong koper lapo lho lah ngoten ta. Nomor 3. Oh, nek mujadid kaun kurun tahun ini nganut mujadid sing terakhir. Biyen nggih, diarani Khulafaur Rasyidin, terus sahabat, terus tabiin. Jadi tahun ini ya wis kudu nganut imam papat, Syafi'i, Maliki, Hanafi, Hambali. Ngoten pun mujadid. Oh, gampang nggih. Nggih gampang niku wis terusno. Nggih. Nggih, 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 nggih. Nggih. Nggih, ya. Ana Islam niki jange kembali kaya ngoten ta wis Nabi nek wis ana sore lara sore mati, esuk lara. Lah ngoten nah, bengi banjur parloyo. Lho, iki ku jawaban kula. Selagi ini gak ono kaya ngoten gak ono wong ngilangi ndablek niku gak ono ngono lho ngono. Nggih. Nah, sampean ndonga muga-muga nang ngono becik gedhe-gedhe Allah ketara. Gampang jawaban ini kula ngoten. Islam kembali seperti semula, tapi nek wis ana becik ketitik Allah ketara. Lho ngoten lho. Nek selagi iki durung kaya ngono, masalah badan pengentit niku sing gak gelem leren ngoten lho. Oh iya. Kapan jawabane niku ngoten. Lah kene mantuk sampean nglamun ngono. Kapan niki tekane becik ketitik Allah ketara niku. Nggih, nggih. Nggih. Wa il ana wawune wa iz qala rabbuka. Pun dikeresaken keliru. Yo nggih bener niku. Sing maca gak keliru tapi sing nulis niku sing keliru ngono. Nggih, niku wonge pinter cuma nulise gopoh. Ngono lho nggih. Nggih. Utawa ya nalika nulis niku terus sampe mikirno utangan ngono. Dadi tulisane mari angel diwaca ngono. Nggih, critane ngeten nggih. Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Badhe wukuf. Nggih. Kanjeng Nabi niku dawuh sahabat sedeloken nang Arafah wong-wong wis nglumpuk apa dudung. Sahabat dateng Arafah. Kepethuk jaran kulung-kulung tak kepethuk wong. Boten panggih Kanjeng Rasul kepanggih jaran. Ngoten. Bareng kaya ngoten Kanjeng Nabi dawuh malih sideloken nggo Arafah wong-wong wis teka pedhut. Kebo kolong-kolong. Sing ana wedhus kolong-kolong. Macan golong-golong, kethek golong-golong, sembarang golong-golong. Kanjeng Nabi maos astagfirullahaladzim. Sejatine iku ngono atine menungso. Atine menungso iku ya ana sing kaya wedhus, ya ana sing kaya kucing, ya ana sing kaya kethek, ya ana sing kaya macan. Tapi nek wis mlebu nang Arafah niat wukuf kabeh disepuro karo Gusti Allah. Dadi wong mlebu nang Arafah atine mboten padha. Saestu. Tapi ya gak kena diarani kaji kethek ngono ya gak kena lho ngono. Mergo mbok Arafah niku mesti disepuro. Mulane wong niku nek nggo Arafah wukuf kok ijek rumangsa duwe dosa, tambah dosa. Polahane gak percaya nek disepuro karo Gusti. Paham ta? Nggih. Lah donga nggo Arafah niku mesti dijabahi karo Allah. Gus Munawir ndonga paling nangis. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah. Kae fid dunya hasanah kula bengok kali nangis. Ya Allah, mobil anyar, surat resmi gak ate bayar. Prei oleh ndonga. Ya Munawir prei oleh ndonga. Mari ngono mecoco. Jadi alim tok niku lho dijabahi. Mantuk kurang 3 dina kula ditelepon tiyang. Yai mantuk kapan dina Selasa? Pun kula tumbasaken mobil regane 300 juta. Iki lho niku lho. Saking kula delok omah kula cek sampean deloki. Ah, mun dicatet ya. Nyelang kenek lho lah. Lho niku lho mek amin. tok niku lho dijabahi karo Gusti Allah. Jadi boten padha karo permulaan menungso wa idz qala rabbuka lil malaikati ini. Boten padha. Siji. Mulane kaji sing tas niki diarani kaji akbar. Kitab jenenge Al-Idah. Nurut dawuh Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kaji akbar pisan iku luwih bagus tinimbangane ibadah haji ping 70. Mulane biyen gak mangan niku wong-wong niku gak ana sing wiritan. Sing akeh niku misuh-misuh. Ambek gremeng ngelok-ngelokno wis sembarang sauni-unine. Mari kaji biasane niku diundang nang kabupaten. Ku kabupaten ana wong ngomong kajine akeh sing madhep, tak jawab. Ngoten. Nek nurut dawuh Kanjeng Nabi luwih apik tinimbangane kaji ping 70. Upama sing mardut siji ijik luwihan 69. Waktune kadhen tek ijik durung mari. Mboten napa-napa, besok dijawab maneh lak ngoten nah. No. Nggih. Nggih. Nggih, bener. Nggih, edan. Nggih. Nur buat niku sangka kata-kata nurun nubuwah. Nggih. Nure Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi nur buat niku segala maksud yang baik. Tapi perlu digurokno. Kula biyen niku nek maca nur buat niku mari subuh ping 7, mari asar ping 7. Mboten cukup waktune dikabehno. Wong wiritan macam kathah lak ngoten ah. Sing dijaluk pirang-pirang, sing gak tepak niku gak ate wiritan tapi jaluk cowok. Kuwi jenenge wong nakalan ngoten. Lah saniki niku bab donga. Dulur-dulur kula kandhani niki nggih enten pitakonan. Yai, umpama enten tiyang tumut ngaji mboten kandha karo yai, niku terus sing ngelmune ngelmu nyolong. Wong sing kaya ngoten niku jawaban kocluk. Lho ngono lho lha ngoten ae. Jawaban kocluk ngoten lho. Gak nganggo dasar. Uteke bejat kudu stres nggih ngoten niku lha ngoten nah. Dawuh Kanjeng Nabi kan kon mboten ngoten, kun aliman. Nek siji kok nek iso dadi wong alim. Nomor loro au muta'alliman. Wong sing belajar ngaji. Lek gak kober au mustami'an, wong sing ngrungokno ngaji. Lho gak kober maneh niku lho sampe au muhibban. Atimu seneng tok karo wong ngaji. Lho lah nek diarani nyolong niku berarti sing ngomong niku gak seneng karo ngaji. Nggih ya. Nah iki jadi kandhakno nang sing ngomong ngoten lho lak ngoten angene. Walane ana wong takon kaya ngoten. Jadi kata-kata ngoten niku kata-katane wong kucluk. Jarku nek gak ngerti hadise Kanjeng Nabi mbok kakean cocot. Wala takun khomisan aja sampai kegolong sing nomor 5. Ngoten lho. Alim gak, ngaji gak, ngrungokno gak, lah ngoten sih. Seneng gak mek ngono. Padune wong ngaji cek buyar. Nggih ya. Jawabane wis itu lah matamu lho. Wis pungkasane lah matamu niku mawon. Jadi kandhane mek sing ngomong ngoten lho nggih. Ben menapa sing teko kene niki ana antreke sing ngomong niku lho ngono lho. Gak apa-apa jane jelas. Nek gak cerita cek marani aku ngono lho ngono. Jadi mboten sampeyan sing diparani. Aku kok kuculuk-kuculukno iya jane kuculuk temenan rene lho. Wong ngomong gak nganggo dasar. Ngoten lho. Nek njupuk dhuwit nggo pengajian gak taren karo kula nggih niku ngentit. Lho ngoten lho. Paham ah? Ngono lho, nek wong ngrungokno ngaji gak ono wong nyolong niku lho, lah ngoten lah. Lah nek dibuku nyolong kabeh lah dosa kabeh. Wis buyar ae gak ngaji lah ngoten lho. Ngeten iki kudu kumat. Semoga disepuro kali Allah Subhanahu wa taala. Al-Fatihah. Masalah sing dereng kula jawab kersane dicatet kali anak kula Parlis. Tapi Parlis nek nulis tulisannya sing jelas. Bang, oh macam tulisan yang dibuka ini sembuh wis mun mangkar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel Gus Ikia. Saya sebagai kreator di sini ingin mengajak Anda semua untuk mendalami kembali pengajian yang sangat berharga dari Kiai Husain Ilyas. Video ini tidak hanya akan menampilkan potongan ceramah beliau, tapi juga akan saya sertai dengan analisis dan pandangan pribadi saya sebagai bentuk apresiasi dan upaya kita untuk mengambil pelajaran yang lebih dalam. Mari kita akui, mendengarkan ceramah Kiai Husain Ilyas memang selalu ada daya tariknya. Selain ilmu yang beliau sampaikan, ada satu hal lagi yang bisa membuat kita betah, yaitu gaya bahasa beliau yang sederhana dan penuh humor. Humor itu menurut saya adalah alat dakwah yang paling cerdas. Beliau bisa menyampaikan ajaran Islam yang kadang terasa berat menjadi sesuatu yang ringan, mudah difahami, dan langsung menancap di hati. Kita akan membahas lebih dalam tentang bagaimana humor ini menjadi jembatan ilmu beliau. Selama mendengarkan pengajian beliau, ada beberapa poin penting yang sangat berkesan bagi saya. Pertama, tentang bagaimana beliau menghubungkan agama dengan realitas hidup kita sehari-hari. Beliau tidak hanya membahas dalil-dalil dari kitab, tapi juga memberikan contoh-contoh nyata yang kita alami, mulai dari masalah rezeki, hubungan dengan tetangga, hingga urusan rumah tangga. Ini yang membuat ilmu beliau terasa relevan dan tidak berjarak. Agama menjadi solusi, bukan sekedar teori. Poin kedua, saya sangat terkesan dengan pesan kesederhanaan yang beliau sampaikan. Di era digital yang penuh dengan pameran, kekayaan dan kesuksesan, Kiai Husain Ilyas terus mengingatkan kita bahwa kebahagiaan sejati itu bukan datang dari seberapa banyak harta yang kita punya, melainkan dari hati yang tenang dan tentram. Beliau sering berpesan, jangan terlalu sibuk untuk mengejar dunia, sampai kita lupa mengejar ketenangan batin. Pesan ini adalah tamparan halus bagi kita semua, pengingat bahwa kebahagiaan itu ada di dalam, bukan di luar diri kita. Poin ketiga yang saya amati adalah bagaimana beliau mengemas dakwahnya dengan kearifan lokal Jawa. Sebagai ulama dari tanah Jawa, Kiai Husain seringkali menyisipkan pepatah atau peribahasa Jawa yang sangat besar maknanya, misalnya tentang trimo ing pandum, atau alon-alon asal kelakon, atau Syekh Subakir pamit Semar, dan yang lainnya. Cara-cara seperti ini yaitu cara yang sangat efektif karena ajaran Islam lebih mudah dipahami dan mengakar kuat dalam budaya setempat. Kiai Husain Ilyas juga berhasil membuktikan bahwa dakwah bisa disesuaikan dengan konteks budaya tanpa harus kehilangan esensi ajaran Islam itu sendiri. Dan terakhir, tentang peran beliau sebagai figur masyarakat. Kiai Husain ini tidak hanya seorang penceramah, beliau adalah sosok yang sangat dekat dengan umatnya. Beliau adalah penasihat, penengah masalah, dan pemimpin spiritual yang dicintai. Ini terlihat dari bagaimana beliau berbicara. Bukan sebagai orang yang lebih tinggi ilmunya, melainkan sebagai seorang ayah, seorang teman, atau seorang guru yang tulus membimbing. Hal ini mengajarkan kita tentang pentingnya adab dan ketulusan ketika berdakwah. Secara keseluruhan, pengajian Kiai Husain Ilyas tidak hanya memberikan kita ilmu, tetapi juga memberikan ketenangan dan inspirasi. Dari video ini, kita belajar bahwa keutamaan sabar dan ikhlas itu bukan hanya sekedar teori, tapi sebuah kekuatan batin untuk menjalani hidup. Kita juga diajarkan untuk selalu introspeksi diri, memperbaiki diri sendiri terlebih dahulu sebelum sibuk mencari-cari kesalahan orang lain. Pesan beliau yang paling berharga bagi saya adalah Islam itu mudah, damai, dan solusi bagi semua masalah kita. Kiai Husain berhasil menyampaikan pesan itu dengan cara yang sangat membumi. Saya harap video ini bisa menjadi pengingat bagi kita semua untuk terus belajar, mengambil hikmah, dan mengamalkan ilmu yang kita dapat. Terima kasih sudah menyimak. Jangan lupa tulis pendapat kalian di kolom komentar. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.